wetonmu kliwon kuwi. Luput pisan kena pisan. Masa ngandikane mesti sing gampang diselingkuhi lah, terus sing gampang dihapusi lah. Ngoten-ngoten niku lho Pak, masa terus kula jayane kapan? Ngene. Supaya kowe rungokne Pak Sigit. Indri kok gagas wong edan. Loh, Pak, saya sama Mbak Indri itu korban loh, Pak. Yang Tak rungokne. sama. Supaya men lancar uripmu, ya toh. Kowe ruwatan sing ruwat Pak Sigit ya. Niku lho. Dinong. Sing ruwat nika Pak Sigit, lah kok sing bagian ngedusi aku. Jenengan. Supaya resik nganggo kembang telon. Kanca-kanca Cakraning Rat tekan kene wis isuk mau jo. Nggih, Saka Tuban terus bablas rene. jam 11 kilang langkung Pak Sigit. Awan, mlakune iki kok rendet meneh mandek-mandek ning ndi? Ala niku wau macet. Alah. Gusti. Yo, tetembangan nggih, Jo. Nggih, Pak Sigit. Tanjake bintang tamu nih. Harus. Ki request-e Mbak Winong ini ora jaranan ora marem. Weh lah. Sih. Winong nek dingge jaran jaranan walah nggih jaranan niku saged weh lah elok. Genduk Winong ayo mriki. Ayo jaranan. Kinutang-kutang tansah bisa ati. Narbuka rasa pujiku. Sugeng enjing Mbak Terima Winong. kasih nggih, selamat pagi Pak. Asli Tulungagung nggih. Asli Tulungagung Pak kula Pak. Tulungagunge pundi? Asli Tulungagunge pojok campur darat. Wes campur darat. Nggih kula caket pesisir mriku Pak. Oh, Kidul. Dekat pantai. Nggih. Pantai apa ke jenenge? Pantai Pantai Popo, Pantai Sidem, Pantai Gemah. Banyak Pak kalau di sana Pak. Oh iya. sak kidule pantai, kidule melih nggih. Lu kok kidule meleh? Lah kidule kan enten pantai melih to. Ya Iya deh. Mbak Winong minangka bintang tamu. Pangestunipun nggih Pak. Nggih. Belajar ini. Tak dengake langgeng muga-muga dadi bintang tamu terus. Amin. Enten iki Pak Iki, Pangestunipun. dadi selalu merendah. Jadi masih peringkatnya tinggi ning Mbak Winong iki saya merendah. Weh. Kok adab asor etikanya luar biasa. Wong bintang tamu iki tanpa beda presiden iki kok wahyon kok. Ngaten. Nggih, suarane pas-pasan. Wajahe yo pas-pasan. Ning keterima dadi bintang tamu yo akeh. Nggih. Kowe mbok ayu kaya Supraba nek urung keterima yo ora iso. Oke, Pak Igit. Bejo-beji. Lah, Nggih. Nggih. Mula kudu sregep prihatin, sregep tirakat. Nek cara mbah-mbah biyen cara wong Jawa iki nek wetone iki kudu tirakati. Nun sewu wetone napa Mbak Winong? Kula, ayo ditebak kalau orangnya seperti saya apa? biasane Wis niki- sik Jo sing nebak Jo. biasane kok September Kliwon, Pak Igit. Konsepnya berkeliwan toh. Tapi anu Pak, Pasarane bener to. Mergo lembah mana iki padha. kok September? Padha you and me padha. Oh gitu ya. Mbak Winong ini ora kleru setupaing. Leres niku mau lho Pak Kliwon. Oh Kliwon. Iya. Kleru kowe. Kliwon, Pak. September Kliwon. Nek ndelok pasarane. Kliwon iki ning tengah gone 8 hitunge. Dadi ning tengah iki jane sampean gampang le golek jodoh. Nah, Lor Lah. kidul. Sampar sandung ning lupute gampang golek jodoh ya disampar sandung karo wong lanang. Lho. Petane ngoten niku. Niki perlu kula urus Pak. Kok iso jenengan niku kok ngoten niku sanjange Pak. Lho kowe wong Jawa kudu ngerti nek legi iki ning wetan, ya. Nggih. Paing ning kidul, pon ning kulon, wagi lor, kliwon ning tengah. Dadi cah wedok kok wetone kliwon, luweh-luweh Senen kliwon kuwi gampang diselingkuhi.
Lah. Sti. Infonya itu Lho kowe kudu ngerti menguasai cerita prasanjan Dewi Basundari karo Dewi Soma ngono kuwi. Dalangi napa ngoten niku to Pak Nyi? Lho mbah-mbah dhewe wis duwe pitungan mateng nong, mateng. wis ngene wae, awakmu Ya Allah, kapan-kapan. Kita harus bangga menjadi orang Jawa. Lah kuwi aku goleki jurnal sing hitung-hitunganmu kok urung ketemu jurnalnya. Wis eneng. Aku arep gawe iki terus sumbere tak goleki. Prasanjan Basundari itu pondasi dasar pendidikan wong Jawa. Oh. Dewi Basundari terus dadi simbole bumi. Mula wong Jawa ngarani bumi kuwi karaktere ibu. Oh, mbah-mbah biyen wis gawe cerita Dewi Basundari kuwi putri. Terus ketemu karo Resi Respati, planet sing ana slindange. Weh, Kok betul to? Ih, enggak Loh, suka. kowe harus- Kok bener banget sih, enggak suka. Mulane awakmu ki wis ayu kalau golek jangan dari fisik. Wong Jawa ki ora teges dukun ora, wong Jawa ki mung niteni nganggo ngilmune mbah-mbah biyen. Mulane sing di sumber ki Ning ya kelemane iki urung ditulis ning jurnal Scopus. ngerti apa ora? Aku nulis jurnalnya lagi Sinta 3 karo Sinta 4, sing 2 lagi LOA. Sampe tak urutke bar Sinta terus gawe jurnal dhewe Rama. Rama ki ra mbayar. Ramah di kantong ya. Ono Rama ya ono Sinta. Dadi wong Jawa wis ana titenane, Mbak Lah nggih to, Lino. Pak. Lah, tapi kok ngendi-ngendi dalang kok ngoten niku to palek ngendi kok. Lah wetonmu kliwon kuwi. Luput pisan kena pisan. Masa ngandikane mesti sing gampang diselingkuhi lah, terus sing gampang diapusi lah. Ngoten-ngoten niku lho Pak, masa terus kula jayane kapan? Ngene. Supaya kowe rungokne Pak Sigit. Indri kok gagas wong edan. Loh, Pak, saya sama Mbak Indri itu korban loh, Pak. Yang Tak rungokne. sama. Supaya men lancar uripmu, ya to. Kowe ruwatan sing ruwat Pak Sigit ya. Niku lho. Dinong. Sing ruwat nika Pak Sigit, lah kok sing bagian ngedusi aku. Jenengan. Supaya resik nganggo kembang telon. Lho, ngono lho. Jenengane lho. Lah partner teges iki nyuwun pituduh, pitedah lumantar Pak Igit ngaten. Ya, sekali lagi kamu harus bangga menjadi orang Jawa ya. Mbah-mbah Diwen, piyayi-piyayi hebat. Gamelan ini menunjukkan bukti bahwa peradaban Mbah-mbah Diwen biyen luar biasa, iso nggawe alat musik saka perunggu. Perunggu sing digawe saka timah karo tembaga dicampur. Terus digawe bentuk pencon, ana bunang, wilah, ana balungan, slentem. Dan itu berkarakter ana treble, middle, bass. Wong luar negeri ki guru iso gawe senar gitar. Wong Padang Pasir guru kulit dipentang. Lah wong Jawa lho, jaman semono iso kulit dipentang kendang. Senar dipentang, siter karo rebab, perunggu. Ini menunjukkan kehebatan mbah-mbah dhewe. Lah ngenten-ngenten nek sing bentuk pencan iku terinspirasi dari mana ya, Pak? Pencon kuwi ndure lancip kuwi minangka pralambang simbol. Lancipke, fokuske pikiranmu ning ngarsane Gusti kang murbeng jagat. Munggah kuwi hablum minallah. Nek sing balungan datar kuwi simbole hablum minannas. Kuwi nek gendar direnteng-renteng ana kuwi hablum minalam. Dadi ya karo Gusti Allah, karo menungso, karo alam. Takono mahasiswa UNES kowe. Jangan gitu dong, Pak. Wis pindah ning UNES wae ya, pindah ning UNES ya. Bentar ya, Pak, saya biar wisuda dulu ya. Makanya kita itu ilmu angele yang durung ketemu. Nggih. Nek ketemu kita bisa sharing, kita bisa saling beradaptasi, ngono. Makanya awakmu kapan-kapan ning nggonku. Oh, nggih ya. Kula kapan-kapan tak sowan nang jenengan ngoten niku. Omahku ngolah ngaleh soalnya. Ngoten to, Pak. Mbak Winong anu nggih, nembang karo jaranan nggih. Khas Tulungagung. Nggih.
Tulung Agung. Sayangnya ora tak gaweke jaran. Nah, kula mawon Pak Iki. Aja. Ampun, kula biasanya jane beto jaran ya Mbak Pak, tapi hari ini tidak bawa. Ya bintang tamu besok harus bawa Lupa. jaran, bawa topeng gitu. Satu lagu jaranan, nanti terus undian door prize. Nah, ya. Terus diwolak-walik karo sinden. Undian door prize bagian nanti goro-goro terakhir baru sepeda motor. Nah. Oh, iya, siap. Lagu ini apa, Nduk? Ninggal Napa? katresnan? Nang pundi-pundi kula niku terus sih, Pak. Ya merekmu kuwi kok. Awakmu ki usula. Anu Usul. aja, itu aja. Nah. Sekitar sumilir aja ya. Lah. Oh ya. Ya. Kitir sumilir. Sekitar sumilir Bocah kok aja. alus Iki sing- nganu lho, kemampuan yogaku pas-pasan lho nek njaluk aja. Mboten sagetan. Ya, mboten. Itu kan lagu populer, Pak. Oh, apa? Maksudnya Mboten lho, pas Pak niki iso, sae lho, Pak. Pas iso maksud ini, pas iso. Nggih. Sae lho, Pak, nggih ket wau nggih mboten wonten lupute kok, Pak. Hah, Gondoryo iya. Delok latihane ditenggani Pak Desumo barang. Nah, Ahli pengobatan kuwi njaluk tombo Pak Desumo kono. Pak Kowe De, ketoke lara pikir kowe. niki walah lah panen jenenge pikir ya ketok ya kabeh. Jaranan coba. Nggih. Mbak Winong ki merekmu ki jaranan. Sesuk Nah. kudu nggawa jaran nggih nek tamu. Kok nek dituntut ya ora terus nganggo jaran lah itu ciri khas kamu harus digawa terus nggih, ya. Pak. Jaranan. Nika, Pak. Coba kaya apa Mbak Winong Kitir Sumilir karya Pak Dalang Kediri. Oh, kok Kediri lagi? Nggih. Pak Geduk Siswantoro. Nggih, terus. Yuk, coba dados. Yo. Hati-hati enggak?
Ayo nang. Asik. Ayo polai bokonge lo sur. Ah. Tanganku ngembara nembus mega Ngitung lintang sasulah padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerna tak titipi hitung gagal tak kirimi
iso nembang karo joget ngono kae.